Mimin. Ini nduk iki jare wilayahmu. Lengganamu mesti wis akeh piyai-piyai kene iki. Sing asring ginake. Kejaba sing jan andharake. Nek jan arep ngerti Indonesia Mini iki ya ning Jiwan iki. Maligene Jiwan Etan. Indonesia Mini iki piye karepe? Ingkang rasuk Islam kathah. Nggih, Agama. Hindu nggih kathah. Nggih. Terus misalnya acara nyepi, kuwi sing ngatur lalu lintas, ngatur parkir ki umat muslim. Engko nek Idul Fitri sing ngatur lalu lintas parkir lek nyepakke apa-apa. Sing Kristen pamane. Lah, Sing Hindu. Lah, genti ngono kuwi. Dadi kerukunane sing ana sing memecah belah dengan dari agama ki wilayah kono-kono. Nek Jiwan Maligine ora bakal. Sing penting dhewe-dhewe Nadyan beraneka ragam agama tapi tetap bersatu. Tepuk tangan kagem warga Jiwan. Hebat hebat Dadi hebat. kene iki ya sing NU ya ono, Muhammadiyah ya ono, iya monggo. Kenduran ya monggo, ora ya rapo. Sing penting rukun. Lho, penting rukun. Heeh, kene iki ngono, penting rukun. Beda pendapat aja nganti pegat, beda penemu aja nganti padu, beda pilihan aja nganti pisah kekancan. Lah, tepuk tangan buat Jiwan semuanya. Maligine Jiwan Etan. Dadi Islam ya ning masjid, Kristen ning gereja, Hindu ning pura, Buddha ning wihara. Wihara. Konghucu nang klenteng pamane ngono kuwi. Israel Yahudi ning Israel maksudnya ngono. Lambe kan mawak turah ya. Mas Bagong niku nek pas lagi normal. Iya. Mentes. Becik. Iya. Semu kula men mengidolakan beliau. Iya. Ya mung kadang kala sok akeh nalisire iki lho. Karo mentes semu ki akeh masih normal karo biyen niku akeh ra normal. Biyen sekolah iki ning nggon kejuruan kok. Kejuruan. Iya, ning kejuruan. Dadi mula ngilmune mung jurus terus. Ora ngerti kuliahku to. Neng Jakarta. Ora trimo-trimo lokal lah. Neng Universitas Tugu Muda. Kuwi disingkat Untumu. Jadi Universitas Tugu Muda. Kuwi iki Semarang. Aku ora goblok-goblok banget. Lah iya. Ngaturaken menapa menika? Ayo, Nduk Nduk Ria Pamungkas. Nduk Ria Pamungkas lah guys. Omahe lok, streaminge laris. Sapa? Mbak Ria kuwi. Ria iki. Gak usahane sembako ya jos. Gak garwane gur manut. Store gur wong lanang umbah-umbah terus. Apa? Lah kene kan ya sayah nyambut deket ya turu genti. Sithik-ithik no jenenge wong kekeluargaan. Aku ya ngono nyambut gawe terus. Iki proses kehamilan lah kowe piye? Apa iya? Iya. Tak dongake ndang meteng ya. Lah, sok ben yo lahir kok anu liwat dalane. Iya nggih. Rasane jadak kaya bojoku. Lah piye Apa? Anak telu sesar terus kok. Mergo rayu liwat dalane apa mergo karepmu dhewe arep tok belek saking duwite akeh. Ora, ngedene ra kuat. Akhire metune Asma. Metune angel to. Akhire sesar. Bar sesar iki lho, metune angel meneh. Metu ke rumah sakit lho bayare akeh. Bayar. Ora metune bocah metu ke rumah sakit. Metu rumah sakit golek utangan pirang-pirang gon. Lha ku mikir iki tenan apa ana kendala apa pinggule anak telu sesar kabeh. Pinggule sempit apa piye ngono. Bojoku lho awake nganti suwek kabeh. Suwek piye to? Sesar telu iki ora. Oh. Ini pertama ngisor udel gini iki. Sing nggo contoh awakmu ae. Sama ngisor udel ini pertama. Kedua gini iki. Ini Terakhir ngisor kelek gini iki terakhir. Kok munggah-munggah? banyak iki. Lek bocote kowe dhewe apa atau aku? Aku atau Apri apa sampean dhewe? Aja nduk Ria. Anu pertama gini iki ngisor udel gini iki. Kedua rada miring gini iki. Nah terakhir ngisor. Nek aku ora apa-apa nek nduk Ria ya aja. Kowe atos Ono kabeh. sing den gila karemu lho. Sing ini Petok aku do wedi ya. Wedi aku, Mas. Napa? Kene antes sithik. Gila. Kene antes sithik. Sithik-sithik kok arep ngono ki lho. Wes bunderi tanggal, gelah ngerti dagelane kowe terus nek batalke mergo kowe lho ngono ki ya. Gah nek ngoten iki. Dagelane sapa? Mantri. Wah, moh Pak Kusni. Moh kula mboten melu Pak Kusni. Aparane ngek dhewe. Oh, nyambut gawe kok moh. Kaya aku iki lho. Nyambut gawe dalange sapa? Ora nolak. Kancane sapa? Ya. Ning ndi papane? Panggah mangkat. Justice. Iya pira bayarane lho? Mangkat. Panggah mangkat. Justice.
Ora gagas dhuwit iki lho, tek iki lho pisan. Alah. Ya ngono kok bojone ya kerasan men. Ra kerasan piye tak siksa bendina meneng ae kan. Ya karo Mbak Princess. Ya. Nyuwun bawanipun Pangkur Semarangan. Ya. Udutmu. Kena. Nek kowe entuk jatah kok ngene aku nek ora to. Oh tuku dhewe to. Gagas Rumang saku. Sujokno aku ora dadi tanggane. Dadi tanggane agar ngombe paramek gae. Wis kanggone para bintang tamu engko bar iki mangkundur wis ora apa-apa. Semriwing meneh. Bar udut kok kaya bar sikatan. Ngapa tadal kowe? Bar iki kowe nyang kundur Mas, soal aku dhewe sesuk sak ijek digunakke. Nek ndokok rokok ki ora aja mung sak nggon-nggon tumpangke ning kloso gawe Rasane rutine. jebal. Iki kloso hadiah. Nek sing jebol telakmu ora masalah kloso sewan kok. Lakmu kuwi. Iki lho aku ya nyawang aku. Oh lah. Ora apa-apa karo udut ora apa-apa wong mayang karo udut ora apa-apa kok. Nek udut ning jaba kanca-kanca. Oh. Udut ki marake mati lho. Nek udut ning jaba. Lah ngapa? Ning jero nyelomot telak. Oh alah. Yo, monggo kawitan Mbak Ria Pamungkas. Yo. Nanon Mingkar mingkur rengu karang oper Mbak Princess. Hakarana karenan marti Yo, iki sing jengat Mbak Ria. Iki jane ngayati. jane aku ya iso tapi Pak Kos niki memberikan kesempatan Nduk Ria. Oh iya. Soalnya kondangku kan para pamirsa wis ngerti nek pian jiwan. Iya. Kondangmu ki Ratu Umuk. Sinawuras minangke. Ya, ngerti. Nggih Mbok menawi jenengan ajeng nyontoni. Seliramu ya nyoba sik nggo ndak ora pinter-pinter. Pak sirahmu kok penceng ngono to. Sirahmu nyoba sih. Dadi Yo, hati-hati iki karo wong nglairke kowe abot iki. Aja ngrecoi. Lah. Jos. Sip. Iya. Kaget ya. Ngopo? Anyel ngopo? Anyel. Kaget. Wah. Wit mau kaget niku. Ria ya. Ria tasih muridé Mimin ya elok. Iya, elok tenan. Guru kula niki guru kula. Ayo gurune genti. Mas Mimin niki. Kayak apa ya gurune? Sinupa silno Wah yo gandang. karata. Bali runune areng. Mereka tarto Mrekretarata. nanon nenong Tinengelmu. Kowe kok tah nyawa. Wah, sip. Wah, tepuk tangan yang meriah buat Mbak Mimin. Kayak Ayo, keksi. Sang Uwara Dwijo. Nah, ayo ora mokal kaya Mbak Ria iki nek dadi pesindene Suwargi iki Sena Nugroho. Wah, niki napa-napa dipangan kok. Iya. Kok dipangan. Gending ki lho. apa-apa ira balekke ngono lho. Ning Kuwi ya turunan seni kok. Ini apa? Ya kesenian. Pemene aku Pak Musli ngendikan. Aku ya trah
dalah. Dalah Kartosuro. Mbak Mimin kuwi ya trah pesinden. Sinden. Kaya sliramu, mbahmu biyen ya Wiro Manjungan, Swara. ya. Ria ki mbahe biyen ki penyanyi dangdut. Ya Tak kira ku yo. Ya nek senine ngono ya. Seniman. Dadi Mbak Ria iki nek nderek Suwargi Pak Sino biasanya pancen klasikan. Dadi nek sok kok rung tau ngerti ya, biasanya Mbak Ria itu jumeneng pas goro-goro. Dadi sing alusat mat-matan. Nek pas dimbukan kan semua rada disengko dadi sing Lah, lagi apa kok? Lah. Mangga nduk Ria. Nenong Kang tumrap ning tanah Jawa agama aji Yo, Jali Betawi. Yo, duete karo Mbak Princess Aprilia. Yo. Oke. Ayo Mbak Ria. Mangga nduk Ria. Enggak. Jali. Yo, Jali. Nek nenong. Yo. Enggak, Ustaz Sukina. Bareng. Oh, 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 oh.
Terima kasih, matur nuwun. Wah, matur sembah nuwun Pak Depur pun dibonusi. ayo sangka kepenak iki malah kliwat. Kliwat di sini. Anjerengi anggenipun bubur tumpang. Wis tuk pirang sendok? Kek kan. Panas banget. Panas Ya, banget tak ulu. Kok mumuk serat ya. Panas banget tak. Nah, iya. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Princess. Ijih, sembah Tepatin nuwun. nyuwun pangapunten. Matur Iya. nuwun Pak Kusni. Mas Bagong. Doyo panitia. Jiwan sedaya mawon ya Mas Bagong. Ugi kawilujengan pinanggis danipun Mbak Apri Mimin, Pak Amin. Kusni. Siap. Pokoke kanca-kanca yoga anggenipun nderekaken Pak Kusni ya sehat kabeh pokoke. Amin. Sehat walafiat. Amin. Nggih. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Selamat sing mirsani Tanggapan. tanggapan. Amin. Matur nuwun. Yo, iki kare waduh ya sida selfie. Lha gayane. Arep nggo apa? Bagong. Oh, ayo tangane gagong. Grayah gagong. Nggih, matur nuwun. Yo, nduk Retno Muninggar karo Mbak Suryati. Ya, jumeneng kaya ngapa? Ngaturke apa tak sekarep iki ana pamundhut ki mau sing durung diaturke. Ya. Nggih, Pak. Niki mau. Ayang-ayang atau katresnan sejati ninggal katresnan dinok kalau mau sampun. Heeh. Arep joget. Oh, duet. Monggo. Ya. Oh, katresnan sejati. Monggo. Mas Blangkon. Oh, Mas Blangkon to. Monggo. Takon lenggah kene iki karo iya duet? penyanyi Oh, hebat kok. monggo. Nek duet siji ae ya. Ya. Monggo yo katresnan sejati Retno Muninggar. Ya. Ora eneng kok duet kok karo ning Jaban Pager. Oke. Pun mriki mawon, Pak. Lan Pun mriki mawon. Napa kula sing mriku, Pak? Nun, Kula sing mriku. ndak dadak njunjung kok, Mbak. Wis kene ae, Mbak, ra Oh, apa-apa. Mbak, kalih Mbak E. Oh, soalnya- gitu. Ora, Monggo. soalnya aku ya nggawa pager. Wah. Nggih, monggo Mas Blangkon diaturke katresnan sejati. Nggih. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, Mas. Nggih, Pedro. tepuk tangan yang meriah buat Mas Blangkon CS dan istrinya Joshua. Adik malah suaranya apik kono ya. Alah. Iya, heeh. Matur nuwun Mas Blangkon. Yo, iki nduk Retno Muninggar karo Mumpuni ya. Jerku sing arep tak remek iki Suryati karo Ria.
Lah ngopo sesuk ora melu aku Dadi elek-elek iki nek melu kono-kono. Ah iya ya ora ngono kok ya. Nggih matur nuwun ya. Sesuk ning kewagian karangan nom ya. Ya Nduk Retno karo Nduk Mumpuni ya. Lagune apa le? Lagune iki sisan pundutan ki mau kok ya. Ki mau ninggal katresnan sejati, saiki lali janjine apa lali ya ayang-ayang. Heeh. Sing dereng ninggal katresnan. Ninggal katresnan, monggo. Ya. Kene iki nadyan wayang iso ora ninggalke bingke pakeliran kok. Upama diturutana ya lho, lagu dangdut ora seneng-senenge ya yang bernuansa gamelan. Ya, monggo diaturke. Ya. Iki pamundhut saka Mas Ragil. Duet apa ora le? Duet niku. Duet. Duet. Ayo mike wireless diwenehke. Sinten? Diwenehke Memet. Mboten kalih Budi Sudakir to. Karo Budi? Budi Sudakir. Oke. Ya, Bud. Tunjukkan pesonamu, Bud. Ya. Ya. Allah. Iki kakean iwak anu iki. Ya, Ya, Budi Sudakir. Kok Sudakir? Suka dahar kirek. Di karapan anu iki, panggilan anyar iki. Ya. Budi Sudakir. Ya, enggak. Ayo, kok gak nyoto, Met? Oke. Oke. Tapi kudu liwat penggung lho. Panceni tresno kuliah pacupan tresno iki abadi yo dewa dewa asmara kuat ati kawula anggap kula tresno datang kembang saking foto tarewangi apateni lahir tresno kang suci pasunatan Is
Terima kasih matur nuwun. Yo Kang Gareng Bagong netepi wajib mengko dak nampa duka. Jika gayuh ing gegana sira Ramandaya Pati ana yaksa gung cangkrama ing gung wilahing ngawi genam mastu purnama sidam ulun waspadakake iki kaya putu wayah ulun Antarja. Iya Bathara Indra lho nungkak krama ngilangi juru basamu. Ndak basanana wurung tan wurunga dadi jotosan. Paran sedyane Antarja pukulun njaluk luaring para pepundhen Pandhawa. Miturut marang pengendikane pukulun Bathara Dewamral yen to para pepundhenku Pandhawa nampa bebentuning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen to Sang Hyang Bathara Guru ora keduga ngluwari penandanging para pepundhen Pandhawa. Tekadku Kayuwangan Suraraya bakal tak gawe bumi angus. Klakon ndak banjut nyawamu kowe Antarja.